Detik-detik Bagong sadar. Simak sampai akhir. Bapakne kok, aku anake Bathara Tunggal, Mas. Kowe ya anake Sanghyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet ora. Bagong, wonten dawuh nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungsa. Wah, sepi banget ya, Pak. Menungsa ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semono Semar rumangsa ki jenan, mung ana siji ruwange, kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semana Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun, merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semana Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging Togog utawa Tejamaya, ulun pundhut saka napsuning si Togog ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye monggo nggone ulun bakal nyipta sawijining titah. Tanpa kanyana-nyana wewayanganing Semar ulum sabda Semar Ismaya. Kita wis duwe ruwang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong. Ya kita kuwi Panakawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewu Subscribe untuk update info menarik lainnya.